Mami, mami. Dalam saya. Aku punya cowok cuak mami. Mana ayo, sayang? Ayo. Mana, mana? Aduh. Iki. Lu anto. Lu, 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 lu. Sekuwi nuk ginuk gembul-gembul. Resepe lemu iki apa iki resepe? Mangan tekon resepe apa? Iya, iya toh. Mangan tahu, mangan ketan. Cakate. Awak ku lemu. Jaratin bebut-bebuduan. Sikap! Bebut-bebuduan lagi. Ya apa sih, Dik? Thank you.
Bakal apa toh mas? Bakal apa toh mas? Ajak mulai nyingkuri aku rai ram.
Po anane tomponan luwe kekuranganku ojo tadi pepalang atimu semono ku
Dalam. Ikut aku nyanyi. Nyanyi tembang Orati. Orati. Kelangan bengira Mas Susan. Wes pengen telu. Oh. Kelangan siji, kelangan loro, kelangan telu. Oh, wes pengen telu. Aku sudah kena hitung ayo. Tapi alhamdulillah wes oleh gantine wes bahagia toh. Bahagia. Tunjukkan bahwa kita sudah bahagia. Bahagia. Aku wes bahagia karo sing saiki. Aku nyanyi sobat itu. Hangson karepmu bisa ambiliko selawase mau ngambiliko tapi kelantimane jeritore wes beto
Fire.
Bojomu tak
tresno muning aku cepule mung semu.
berawi iki lagi lho. Iki njaluk dikasih paham koyo. Gimana pahamnya, ayo kasih. Anu kasih pargoi dikit lah, anu, ayo kasih sing, anu. Ya, oh, sing biasane iku lho, Wok. Iya, Wok. Ayo Mas Randi. Ayo, Wok. Hiyo. Tuh.